aku ndek pacaran lur lho kaya biasane iki ana Mbok Dewor. Sapa gak ngerti Mbok Dewor? Iki sing digolek ndek tondo asli kembar iki lho. Waduh, keren pol Mbok Dewor iki gara-gara Mbok Dewor iki kabeh niru kabeh kok. Kreatif temen nih tondo asli kembar. Jadi inspirasi kayak bantengan-bantengan lain supaya lebih kreatif gitu loh lur. Keren tenan lur iki. Mbok Dewor iki memang pemula sing bagian kreasi bantengan. Sehingga saiki bantengan-bantengan tuh bisa kreasi koyo tondo asli kembar. Keren pol, inspirasi ini pinter ini. Nah koyo ngene lho, otomatis kan nyenengno lho. Jadi ya gak ngono to jadi seneng lho. Wong ndelok lek wayahe lho Mbok Dewor iku joget lho. Aduh. Lucu wis kok ngisah ngono gede ngono. Tapi sampe ndak penasaran karo sing ngene tengah iku lho. Aku kadang-kadang yang penasaran. Sing di jerone bantengane sing bagian tengah iku lho. Ora ketok lho. Sekali-sekali ngono lho. Mbok Dewor ketokno, Mbok Dewor ben kene iki ora penasaran ngono lho. Wis yo sampean niku ndelok Mbok Dewor kok cok meneng tok ae sampean buka iku kantonge sampean wis. Sampean wayahe nyawer ngene iki. Iki lho. Mbok Dewor wis guwiras kaya ngene duandane semua ayu-ayu minta ampun wis. Ayu-ayu nih kaya ngene iki Mbok Dewor tondo asli kembar. Ayo lur. Sampean iso ngene. Jero cekno iso nyawer ben enak ngono lho, ben gayeng ngono lho. Sampeyan iso mlebu kalangan wis, sampeyan sawer wis, sak ketole sampeyan sak entekno wis duwike. Iki mumpung awan-awan ngene iki ana Mbok Dewor sing ayu-ayu tenan iki. Ayo ta, lur. Mbok Dewor megal-megol kene ya aja megal-megol tok tangane iki lho. Ya nyawer tarek rek. Ayo. Tak kancani iki sambil aku nyuting sampean sambil nyawer ini ben Mbok Dewor ben tambah giras ngono lho. Nah, kaya ngono iku Mbak Yu iki. Oh, adik cilik iki nyawer lur. Keren. Ayo Mbok Dewor. Oke terus Mbok Dewor. Ben bocil iki mumpung dhek nyawer. Wah, asik ta lho. Wih, munggah wis. Asik wis lek wayang ngene iki. Oh. Iso numpak ngene Mbok Dewor ya. Waduh. Bocil ayo, sing lainnya nang disawer iku. Mbok Dewor pinter jan Mbak Yu iki ayo wis. Oh. Ya wis ya, lanjutno ya. Lah iki sak wayahe kalapan iki lho, ayo padha mundur kabeh. Iki tondo asli kembar lho ya. Ya, iki malang melintang iki tondo hati-hati kabeh, ojo nyalakno bantengi. Kabeh padha mundur mburine kalangan. Ben ora kesruduk sumune banteng sing dawa ngono lho lur. Ah, iku. Wis mulai keras, mulai panas bantenge dulur-dulur. Nah, itu waduh kan. Wis menggak-menggok malah iki hati-hati iki. Awas.
cilik gak ono BPJS dulur-dulur ayo nah kayak ngono iku lho lur wayahe kalak kayak ini lah lah aku lewat gede-gede mulai kena dia lumayan juga ayo lur lanjut terus wis ayo ke podo ndonga kabeh ben kalapan iki kabeh podo lancar wae aman terkendali ngono lho Dek ah iki oh keren iki lho sing garai menarik ditondo asli kembali ku yo mbok dewor ayo siap-siap kalapan wis ngumpul ya tapi dadi podo hati-hati ya lur ya ben lancar kabeh aman terkendali awas wis mulai lah wis mulai sijar-sijar waduh tulisannya kayak lo nyusul meneh wes semburat kabeh meneh lur kaene akeh penonton lur ampun deh iki aduh keren
Support AR Sony Remix by Sami Pochi Remix. This is Sami Pochi Production. Lah iki lur sing bagian pokoknya Mbok Dewor iku lur, ternyata iki lur. Sony Wis selama ini dadi kabeh penasaran sopo iki lho sing bagian joget. Lanjut ayo lur. Ayo wis. Ayo lur, melu joget lur. Karo Mbok Dewor lur. Ya wes sampean lanjut lur ya, tonton sampai teh aku tak pamit sih. Muga-muga ketemu meneh di lain kesempatan, lain suasana ya lur. Dulur sehat walafiat ya lur. Oke, salam budaya. Rahayu, rahayu, rahayu.